celek tenan aku, Duk. Biyen nalika bendera merah putih berkibar tak pikir bangsaku merdeka tenan. Nek jebul kecelek, bangsa Indonesia wis merdeka ki sing ngomong sapa? Merdeka Gombalamo. Bangsa merdeka ku arep nyekolake anak wae direwangi banyaki. Wis menengah, Duk. Menengah. Ora sekolah rapopo, Duk. Bodho ya ben. Melarat ora patheken, Duk. Kepepet maling, Duk. Nek negarane dhewe iki gawe sekolahan memang disediakan khusus nggo wong berduit, kaya ngono kok bercita-cita mencerdaskan kehidupan bangsa ambil gedes. Lawang rakyat TV lu oke sing melarat apa dari soragat? Mereka aja bebas SPP, bebas dengkule melocot gue. Mereka aja muni bebas SPP neng tarian duit lia-liane malah ngungkuli SPP. Ono uang gedung, uang kakus, uang keceren. Bok nganti bongko mustahil rakyat Indonesia iso cerdas. Sing cerdas yang mung kerandae tikus-tikus kuwi ngerti. Kowe ngerti ya, Nduk? Negaramu saiki pancen wis ora dermawan meneh menyang rakyate. Liar dermawan we piye? Wong negara mengajarkan hidup serba bisnis. Jabatan go bisnis, kedudukan go bisnis, hukum go bisnis, gawe partai ya monggo ajang bisnis. Wah, dadi wakil rakyat, mereka do mikir ke muni, mikir ke rakyat, mikir ke dengkule anjlok. Rakyat mau diar karepmu, ora karepmu. Lah wong rakyat melarat ki malah iso dadi komoditi didol rono, didol rene. Wong melarat kaya awake dhewe aja ngarep-arep sekolah, Nduk. Mergo sekolahan saiki wis diakreditasi menjadi BUMT. Badan usaha menebar tikus. Rakyat kaya awake dhewe iki sajake sengaja digawe melarat, sengaja digawe bodho ben gampang diapusi. Lah nek ora, wong melarat kaya awake dhewe kuwi dimingi-mingi dhuwit 20.000 wae, njodho gembruduk nyoblos gambar penjahat iso dadi pejabat.